Sapeng Gunung. Sapeng Gunung. Nah, bareng Mas Jack. Semoga. Mahesa. Berkaturan. Mahesa ki sapi lho Mas. Hah? Mahesa ki Iya. sapi. Oh, Sapi kebo. apa kebo. Kebo. Kebo cilik. Kebung kilung-kilen. Pun sebagian sugal paulitan saing bobek yang wonten kajeng. Katuran Sapeng Gunung. Hey hey. Ya ya. Hey hey. Rene lo Mas. Mahardika. Nyedak orene Mas. Wedi aku. Aku kan nyimpen Mas. Hah? Kanyepen. Mas. Saiki Mas. Sesuk. Saben bengi arek ngono le. Masa kebo dijeglek kok ngono tok. Nak bengi ngawang onang enit. Nah. Sak karep-karepmu Ya. butuhe ra rewel lho Mas. Urung anget. Niki nyawane rangkep kok Pak. Winganane pun ajeng dipendet dibalekke meleh kok. Ketake nang kono durung pantes ditampani. Berarti ceh kinasih Gusti ingkang urip Ora, di kowe kon tobat. Kon tobat. Lho aku iki jelas to. Piye? Guri-guri tobatku. Mumpung wis diparingi kesempatan, ora usah ditunda. Iya, Mak. Ora ngono, bunyain lho Mas. Yen memaca namung nganggo jahanur jarene dalu niki Mas Yoto mendet MC kondang iso koprol iso jungkir walik lah ngendi Kabeh ku ana perangane. Njaluk koprol to? iya Lah iya waduh. pinter ya Mas ya lae Nama mahnya entit. tak kira ndekne tame bawa ya aku tiwas ame mengo ndekne mengo Kok kembang wae?
Urung, wayah bareng. Dereng Pak nggih. Sekseni nggih. Saestu kok kudu koprol. Arek kaya kajatan kok nyekseni. Lha wong sak minaki re, ya kok nyekseni le Mas. Masa sakku nggak telu kok sakmene akeh. Kowe kon nek ora koprol wis dibayar. Monggo. Bersama Jack Mahesa. Ayo Mas Jack. Pacita. Iya. Tos. Entong gentak-gentung. Endi lah Mas? Apa nih? Koprolmu. Urung wayah Oh, bareng. durung. So apan Mas? Bar iki. Tok ngisor ya. Heeh, janji. Wis ngurus BPJS urung? Hah? Wis ngurus BPJS urung? Masyaallah didongakno renek aku. Loh, kira-kira nek koprol rono kan ya engko. Aku terima makan kopel kene tekan kono. Ngomong sapa ra iso? Sing ngomong sapa nek ra iso? Alah yo mesti no. Panas hujan. Ngeso so mepet Pripun? Ora wani niki ditantang. Nantang bareng lah unggar-unggar. Ayo. Panas sudah. Sepatumu anyar ya? Ngomong sapa sepatu telung pendak ora ganti Nek anyar. capek ijek le. Hah? Capek rek ijek. Mahal coy. Alah olehmu tukune ponan dek ini dek. Kondi Ponan. kok tuku untuk Aku menolongno. ngerti Mas liwat rek Mas. Sabane ponan Pak iki bakul ratindeng. Heeh. Bakul ratindeng. Panas hutan panas. Panas. Aleng. Nganggo jendit para Mas Jack. Manut. Heeh. Wis seneng sing jendit apa ora? Seneng ngahantemane kan pinuk. Aleng. Nah, aku golek musuh. Opralendi. Bersama Jack Mahesa. Sepatu kreditan. Dicopot. Saya delok. Jare larang. Jarene larang.
kanca mandek laran ngombe. Mau pateni apa piye wis su? Mosok barengan setengah jam dhewe. Bayar aku ya akeh kowe, Lis. Oh, sik tak ceritani. Berhubung properti belum disiapkan, barengane ditunda. Properti ku apa? Telung angka sing pas iku. Bocah iki seneng ngotek iki seneng angka tok. Pinter matematika jebule. Ngene lho. Piye? Aku anane mungelke apa sing ning jero pikiranku. Nang kene kancaku nyeket iki. Lek Sing midi. pundi? Sing ndi, sing ndi? Kancaku nyeket. Sing ndi? Kowe kok cetha to, Mas? Lek midi lho. Oh, ngono. Iki ya kancaku nyeket ndek mang Pak Wo nang kono. Pak Wo, ya. Aku iki dikei angka jarene karek ngemplok iki Jack lho. Iki panganan apa-apa kok karek ngemplok. Ayo barengane jalan meneh. Hei. Mati aku. Ayo. Bersama Enak, Jack Jen. Vanessa. Roti bolu, Jen. Ayo, Jen. Roti bolu, Jen. Dicium dulu. Enak. Dilat sithik. Asin. Diambung meneh. Bakso, Jen. Tipake. Iki Jen nang kene ra iso. Kok isine Jen? Tunggal guru aja ganggu. Bismillahirrahmanirrahim. Ini hanya boleh dilakukan dengan ahlinya. Tidak boleh sembarang orang melakoni. Ya, ayo dijum, aduh, piring sewan Pak, alang siji. Ya. La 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 la. Cah cilik ora pareng teru. Ya. Oh ya. Oh ya. Piring sewan kalong siji. Cek mangap rene cek. Ini tak cangap. Mandek kanca mandek laran ngombe sik. Ngombe mimi. Engko nganu lho sik ya tak ngomong apik-apikan. Tambahi lho Pak Umar. Lah daripada aku grundel. Menang aja Pak. Tambahane penting sesuk kena tanggung tonggo maku karo trimaku. Kowe engko ditambahi tapi kowe engko yo ngijoli piring iki. Nuwun sewu, tiang mriki mudeng danten nggih, trimaku kalih maku. Genah danten nggih.
Bolo dhewe, Pak. Aku tombok terus, Pak. Tapi alhamdulillah, Pak. Urung tau tok blas. Kok didol montor? Ngene Pak, aku gagas. Kadang wong nyeket iki. Timang dinene apa dong? Jemah paing. Wong Hongkong apa mudeng dina? Sesuk jemuah pon. Heh? Sesuk jemuah pon. Jemuah paing. Lah wong iki mau apa? Jemuah pon nggih, Bu. Jemuah pon. Sing ngomong sapa jemuah pon? Wes sesuk ki wetonku kok. Iya nggih. Jemuah pon. Telung dina kas santet tuh. Lah nek wong ngene iki Ya. setan ra doyan demit lan jiwit. Ngomong sapa santet tuh tengcus ngono kok. Mah kena ngono wi. Nuwun sewu Pak Wiyoto. Mungkin ampun potong nggih. Pak Umar mawon jenengan potong. Karo ilange nondi Pak adine dhewe kok, Pak. Lah iya. Jenengan- Goreng siji ya Mas ya. Jenengan ora bayaran apa-apa Pak kehno aku. Ning ya apa mentolo? Guyu banter kleru. Nyeket dikaya angka kleru, Pak. Ayo, Nandi. wis ta urung? Wis. Ya wis tak adus. Madan wadon sarwi Ayo bangun negarane. Inom maneh banyu tane. Dekne tulisane sepatune urung lunas Dik. Ngenyek TTBT tak bayar iki turah niki kok. Jare ra tau entuk. Bodone mundak jaluk persen. Kancak-kancane nyeket mau ndak juk persen. Pak Wo, lek Medi. Nek Pak Lurah ora. Gak. Pak Lurah wis kelihatan lho Mas. Hah? Pon jenengan tahu pirsa Pak Lurah ki. Pak Lurah ampun supen lho Pak, mungkin lho Pak nggih. Apa? Diboi maksudnya. Biasa lho. Wong ki aja sok krida lumahe ngasta sarwu. Lah timbang maling? Ya nek mbok timbangke ngono kuwi ya iya. Nek wong ki sok nyambut gawe lagi oleh. Yo dilanjut caping gunung. Ngomong ayo bayar ta ora iki? Jaman berjuang jerkelingan anak lanang biyen tak opende ane saiki ana ngendi. Jarene wis menang keturutan sing digadang. Jarene wis menang keturutan sing digadang. Gue apa
Dubai yo Nah, ketoke kan jenengan disangoni Pak Aris to, Mas. ta Saya sangoni Pak Aris. jelas Pak Boy Kancane nyeket nah ngono meneh. nyeket apa nyeket iki tembung apa ta Gak genah. kene Mas. tadarus terus ya Sakara bisa Sosok. Uang jar kelingan alahan buwe apa nduk Dubai Peruntus Jack. Hah? Peruntus. Ora hanyep. Ora nyep. Pripun, Pak? Wes, wes. Sakare pisang. Ya. Capek Pamundutan capek gunung sampun katuraken komplit.